nyanyi Dewi Lucy Brahman kok ora pantes toh? Gak pantes. Kene kene kene. Nek Lucine pantes. Wah. Tok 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 ketok ding ding tok dang dang tung tung. Nyuwun pangapunten. Dadang Mbak Suli. Mbak Lucy. Dang mboten pinanggih dos. Ngomong alhamdulillah. Ya ora. Pendongane panjenengan sami seger kewarasan. Panjenengan pripun? Semanten mugi kawula sekeluarga nggih seger kewarasan kanthi restu panjenengan saged sowan wonten mriki. Iya, iya. Sowan rene ora ana beda sawiji apa wong ayu. Alhamdulillah mboten wonten rubeda penapa-penapa. Dene saged bangga dalu menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Lurah. Supaat. Supaat. Engkang piyai kang bermanfaat bagi masyarakat Mejaya Losari. Luar biasa sampun berkali-kali ngantos sampun saping 6 sowan wonten mriki. Domongi panjenengan piantun budaya. Leres Kang Mas Injih. Kowe ning burine ya kaya nek isi-isi-isi. Mosok. Lu sira sik kelingan to panjenengan pancen piantun budaya. Tasik pemot kala ben sak daripun kurna nggih sampun didhawuhi. Kala kepengker nika, wah kala kepengker meling, wah. Heeh. Piyaikan wis turas semono. Panjenengan seorang pangarsa sing cinta karo kebudayaan. Dos mekan. Ora mau sing modern ning tradisional ya tetep diangkat. Contone kaya dalu menika panjenengan kali kula lak wong tradisi. Injih Bapak Lurah nika. Tetelo ditimbali sowan atur panglipun. Pinangka dados percon tuan masyarakatipun. Iya nggih. Pak Wabub ya rawuh kaya sabuku arep nelak. Pak Camat rawuh kabeh berkahi. Mboten namung para pejabat ananging sedaya rakyat mriki saged makempal dalu menika. Monggo nuwun sewu mbok pilih menika pados babon mentok menika. Kuwi aja kaya ngono. Ya ora ngono. Karaktere dhewe kaya omongi mbok menenge iso. Dalu menika mboten kula karo panjenengan kemawon. Menika Cak Kuntet kalian Cak Percil yo nderek sowan karo awake dhewe. Mbak Lucy, ning Percil semune kok kaya semunya tru karo panjenengan. Enek as, enek masalah apa? Lho nggih kala ben kula ngaji Anas niki kepanasan setan loro niki. Wo, berarti ya, Percil menika termasuk GS. Napa niku? Golongane setan, padahal kula mriki wau sampun di SMS Pak Lurah. Iya. Mbak Lus, nanti malam kamu akan saya pertemukan dengan artisnya Balaba. Ada Mbak Anissa Rahma. Iya. Ada Pro Sindan-Sindan, Mbak Sendu dan kawan-kawan. Kalih Mas Dalang Rudi Gareng. Iya. Kula mboten mireng lek wonten cara loro niki. Oh, Dad. Oh, oh. Dad. Awak dhewe dadi coro, Dad. Kae juragane coro ning ngono, Dad. Mbak Lucy. Juragan coro. Mergo Pak Lurah pun ngerti kula. Wong Percil kok cerita-cerita jare sampean nek petuk. Percil jare bungkuk. Jare sampean wedi. Apa ho? Sira sesinten. Percil kondo jare sampean wedi karo Percil. Kapan iku nek ngono? Jare sampean duwe utang Percil ora nyaur-nyaur. Apa ho? Wah, kaya sengkuni dalang ini. Jare sinten? Percil dhewe sing cerita. Wong Percil tenggen kula ngomong jarene sampean kula nyenengi bojone Percil. Sapa? Aku. Ora apa-apa wong kae pancen ayu. Wei. Bojone kan jane dikerayan. Lho, bojomu ayu apa elek? Aku ngomong ayu bener apa ora? Bener. Lho, lah iya. Terus muni napa meneh? Lah, dheweke kandha jare panjenengan iki kedanan Percil apa iya? Sampeyan tau tombok tombok mobil Percil apa iya? Bos, Percil iki tenan lho. Aku tenan bos, lusi lusi lek kedanan aku nyata aku tukokne mobil iki bener aja ngono kuwi. Tenan. Kowe ngisi-ngisi dhuwit 10 juta. Apa heeh, Mbak? Bocah rupane kaya klosat kuwi. Tangge apa aku kedanan? Kowe wedok kaya paralon kowe. Enak to aku kaya klosat. Kowe tenan kowe sing. Aku tenan umpamane duwe bojo kaya ngene iki. Aku duwe bojo kaya ngene iki. Anak tas metu tak jejek tak kon lebune. Lah sing sudi meteng karo kowe iki sapa? Mbak, Mbak sabar kowe aja ngomong. Pak mau metu tak gulek-gulek kon Pak. Kowe aja anu lho ya. Aja mancing-mancing. Aja muntir karo kenyataan lho ya. Ndak bener apa ora. Kowe iki diseksani wong sanjung. Cerita karo aku lho ndek kenane. Ngoten niku ngomongnya. Lusi iki rumasane iki ayu-ayu dhewe sak donya Kang. Sanjang ngoten. Cil kowe aja ngono kuwi. Lho, kuwi lho. Iki Mbak Lusi ngerti Mbak Lusi. Wetsen karo Lusi ora keturutan monggo. Nek aja ngelek-ngelek Lusi.
aku tenan. Seneng lah keturutan terus ngelek-ngelek. Wah, lu sih. Bener. Rahman, sanjangin jenengan bener. Tambah no limusin, tambah no anu ngono. Lah aku dia rabi bojo dek iki. Biah biah biah. Metu anak dadi kirek ora sudi. Lah iki lah iki lah iki lah iki lah. Lah iki lho kirek barang lho masalah. Asem tenan. Jebule koyo ngono kuwi. Aku tenan aku. Umpamane malam apa kuwi jenenge temu manten ban jas sawat suruh tak sawat batako kowe. Ben sak bapak-bapak mantannya balang-balangan suruh lho. Ben tak balang batako. Umpama umpama aku dadi bojomu to kon nguyang iki iki nggih baskom tak sirane rupamu kuwi. Wis Mbak, wis Mbak. Wis aja diturut kuwi cendeng Mbak. Wis aja ngono ter. Ember kowe. Ora tawonyo tenan. Manten ka nek balang-balang suruh. Kuwi cendeng Mbak. Idekan dok, kowe arep ngidek apa lek mantene lu sirane kowe? Tak idekne telek lencong tak glubrak ning ning kono. Ben telek lencong tak jungkok tak dublak lek kowe. Ben, aku tadi kene nek ndok kene nek telek tak jungkok telek tak plutur-plutur ning kene. Wis kae. Manten ka lungguh ning kuade, dulang-dulangan sego. Lah dulang apa karo lu? Tak dulang pasir sak semene cor-coran tak dulang ning awakmu. Kowe tak dulang letongku. Lucy aja emosi to. Mbak mau Lucy. Biasa iki nek kembar mayang, nek kembar mayang. Sing digawa sinoman kae. Ha iki Lucy karo kowe mantene apa rencanamu? Tak las. Las karbit mercon tak bledose bongko kabeh. Aja ngono. Kembar mayang, kembar mayang. Mbak ayo kowe. Masane aku ya ora iso ngebruke kowe. Sagame, sagame gawe bayak, bayak manten. Kene dicelurengi ireng lendi. Balurah, kata pancen jaranan. Samboyo. Kowe tak gawane kain, Mbak, Mbak. Balurah mboten enten tampar. Lumacaku. Iki aja sembrono. Iki nek nesu ngene iki lho. Kuwi kabeh nyludhuk iki. Kuwi aja sembrono kok. Aku ora trima lho. Mantene kudune biasane kaya iki nanggap wayang, kuwi nanggap apa lek karo Lusi? Wong watuk. Ben sak riake campurin dadi siji, campurin ndok digoreng dipangan. Lho, dadi manten iki kudu disayang-sayang. Wis diunggahne kuwade, marang di lungguhne ning kursi. Nah iki contone, contone kuncet iki lho. Di lungguhne kursi. Mantene disayang-sayang. Aku tak lungguhne ning rel sepur. Tas lungguh rel liwat sepur liwat. Ties. Apa ya mempan? Gluntung, gluntung, gluntung. Kowe tak idek ngarepe rel ngene ngene ngene. Wis Mbak, wis Mbak. Tak ceprot ndut. Wis arep. Lu lu sabar to, sabar. Tak kei sego goreng ndute. Jane awakmu ki umpama kuwi dibojo kaya Mbak Lusi. Wis gak gak ora sudi. Iki apik. Upama lho, lir upamane lho. Kudu disayang ora oleh metu koma. Ya jaba kowe sekali tempo kuno. Nek kula dadi niki, dadi percil, niki bojo kula ora oleh metu cil. Tak pasang ning tembok. Tak ning tembok, ora rewo nyentuh. Arep mangan tak pakani. Ngombe tak ombeni. Nguyuh tak adahi. Kok kaya wong stroke aku. Kowe iki padha ndongakne Lusi stroke. Kudune duwe bojo aku jenenge Lusi Brahman. Lucy, apa sih arti Lucy? Lucy, lu itu lubang, si itu siapa saja. Ayo, monggo, sing betahkan. Ayo. Waduh, ayo, kue percel, pret nyampret, cel lagi cilik. Ayo, cilik melebuning paralon. Cil, kue aja yak-yakan loh, cil. Betan, betan, betan. Lubang ya lubang. Masuk lubang sisi tau tinggi sisi. Yo, gue aja yang keras nih gini. Brahman, Brahman kue banyak fungsinya. Fungsi apa enak ya terletong tok. Dari dagingnya aku lo wis larang sapi terkenal le. Lucy, susune kue dengi kok ora teko rene. Pak Lurah beleh sapi. Makanya aku teko keri. Lek kue teko dhisik ora yo kebeleh to. Lek untung to awakmu saiki urip. Kulite lo kulite bermanfaat nggih sepatu nggih sembarang. Letonge kula kena nggih rabuk. Le, la jeng ngremene kodhok, uyuhe kodhok dadi kadasen kowe. Yo. Kri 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 uyuhe kadasen. Iki untung lho kisah urip. Lendek kan nih, pas sapi kena aratan deh ini. Anu top, PMK top. PMK, ngiler ya karo nyinden. Nah untung kowe tak juga tak terne teko pinggir laut kono ben dadi suike. Nah, ya wes ben. Suike mudeng ora suike. Enggak ro. Maksudnya suwi, ngono lho. Suike iki panganan, Bos. Lho cethuk mbak iki ya disayang. Nyanyi lho. Kok nyanyi lho karo anu kok nyanyi. Astagfirullahalazim. Kowe cuma mancing-mancing. Kowe kok gegeten tak kon duet kok wong loro kene rumah. Sukaran duit kapan nih mau tanggung cocok mbak iki disayang aku tuh sayang mbak Lusi coba contoh nona teh rayunan rayunan mbak Lusi rayunan nah. Pripun kabare alhamdulillah Said ngono lo carane benten kali sesasi kepungkur jenengan bodine sak niki kok sae masyaallah kleresan iki kula nembe diet ngoten lho di kleresane sehat mbak Lusi penyapa cil kowe nyapa kowe menghayati kowe kowe menghayati kowe cantike Mbak Lusi. Terima kasih. Aku semakin sayang pada Mbakku.
ngono. Lus. Kowe iki sinden apa kuntilanak? Lho, wanita iku ya. Lho, aku tuh. Masih elek ritek. Kan bahagia lek dilak alembono. Masih yo bojone merongos ritek, lemen ayu wong wadon. Apa Mbak kuwi ngomong, Mbak? Eh? Merongos. Kok tak belani merongos-merongos bojoku kowe? Sapa sing bojomu merongos? Eh, lah kowe tas. Rayu kok nesu kuwi lho. Ngene lho, ngene lho. Cil, rayu. Cil. Bojomu. Masalah yang lalu dilupakan. Omongan, omongan. Bojomu merongos gak apa-apa. Sesuk kowe tak gene pabrik. Pabrik nopo? Pabrik helm cakil. Oh nggih. Wah, digawe ra iso ngetokne no. Lah lek nyantol ngene, ane metune gak iso. Nadane A minor coba Kakak, A minor. Lusi, kowe dadi putri Solo. Hey, sing sayang. Perlakukanlah wanita secara lembut. Ora, Cer. Saman jauh lembut apa ora? Gah. Ana seledrine metu. Rumahku. Rumahku dirayu sing alus, Sil. Iki Lusi. Aja dipadyakno iso. Ya ngono. Ambi wong liya. Diparani, diparani tangane dicekel. Mergo isun. Aduh, aduh. Ya aja cekit-cekiti kok ketok gila to kowe iki. Rumah tak nyekel yo cek. Lek, lek, lek. Iki nyekel aku koyo najis muga lado. Lah. Aja dipadyakno isun. Ngene aku cekel. Ambi wong liya. Mergo iso celenet sing sempurna ngono lho dadine Cil ya kok kuntati nyontoni malah keblek kok ngene ne ndak kuat sikilku Cil yo sikilku cilik yo wangi kuat apa ora kuat lele wah tenane aja dipadyakno iso oh jangkrik malah ngejak perangan cakil lho bos. Eh, kowe ngerti India apa ora? Romantis. Nek apa kok sembo ulek ngene iki lho. Iki wawasane luas lho Lusi iki. Tontonane film Hollywood, India barang. India, ibaratnya Mbak Lusi iki Anjeli, awakmu sarungan. Sarungan. Ngono. Aja. Ya golek nggon sing ombo. Aja dipadyak no isor kami wak liya mergo isor sing sempur cil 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 kowe golek angel-angel tak rayu dhewe lho ki rumahku ucap aku koyo ayanen ora kowe malah step lu mbe yo rumahku wing gedingne wis rumahku wis kumpet lho ora lho diconi lho ape dengkul lho kudune sing alus nah tangan lho aku jengene-ngene. Ya berarti tangannya nyekli tangannya awakmu. Tenang, tak contoh ini kini. Ojo dipadakno isan hampi wong liya. Dua, tiga, empat, satu, dua, satu, dua. Ojo dipadakno welas. Tiga, empat, lima, enam. Ayo Cil, kok malah tawonyo. Cil, kowe kok brutal, kowe kok reseh to Cil kowe iki rumahku. Ben, penonton gak reseh, iki sing panggung sing reseh iki saiki. Lah iki wonge ayu-ayu ngene kok kene-kene niki lho. Lah aku di RT kowe. Ngene ngene lho bos, sempat. Kowe ngajak gelut, kowe ngajak gelut. Mboten-mboten Mbak pun, Mbak. Kowe gelut karo iki dibanting ora makok ngono kowe. Lah niku, wong iki nek nesu mangan kabel lho iki. Rumahku. Kok mangan kabel, ngemut setrum. Nggih. Nun sewu nembang napa menika ben ngatur kira lagon. Pak Lurah pengin suarane Mbak Lusi Brahman. Mereka wonten Wedang Kuning, wonten Gubuk Asmoro, wonten malih tetembangan itu tak pasake panjenengan lho, manut panjenengan aku bengi iki. Bapak niku remene khas Banyuwangi. Wah, berarti anu bajing loncat. Banyuwangi kok bajing loncat. Banyuwangi apa to, Cil? Dadi sing wangel jamu. Iki ya tak aturke Sugeng Rawuh adik lanang sing saka Rembang. Saking Rembang, Pak Sigit. Arianto. Menika dalang kondange Rembang. Oh, tenan dalang kondange Rembang. Bos B. Bos B iki maksude A Cakrabdaya A, Bos A. Heeh, kono. B Cakraningrat Bos B. Ngono. Kowe lek melu aku Bos B-ne kono. Ning lek kowe melu kono Bos B-ne aku. Berarti lambemu lambe anu ngiwonengen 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 kuwi lambene combre ya. Mas aku. Sugeng Rawuh ta bagus. Libur. Lah lah sapa saiki sing dalang ora libur iki sapa to Mas aku? Lho, sapa sing ora kondang karo Sigit Rembang lho, ora tau prei lho.
si Ki Sigit Ariyanti. Ki Sigit Ariyanti. Arianto. Arianto. Sampai nge malah muni ki. Ya di kulanang sabetane luar biasa. Nggih. Najan to daleme Rembang kulino mayang neng berita. Nggih. Kulino mayang gini. Pokok wong sing nanggap-nanggap. Nah, kuwi kulino. Anti keng garwa napa? Loh, Mbak anu Hapsari? Ya nggih. Jenenge Hapsari kan? Nggih, Hapsari sapa? Ngawur. Nggih, heeh ya. Mas. Nah, Hapsari aku kenal, Kakung Putri kenal kok. Kuwi Mbak Hapsari sing sitoke. Sitoke putrane Awang, Awang maksudku ngono lho. Sitoke Awang, aku ora kok ubo Bu Awang. Umum. Ponak aku, ponak aku. Oh ngoten. Dalang sabet luar biasa. Nggih. Lenggah rumiyin. Aja lali godhokno anu lho, sprit-sprit apa ngono. Jan rumah aku sprit mbeke. Sprit digodhok itu ge opo? Lho ya ben rada anget to aku. Uange lek jak momong. Lho aku kanca-kanca ki ben blater ngono. Monggo kula aturi nembung, eh? Nembang, nembang, nembang. Angel, rata angel saya ini. Napa, manut penjenengan. Boten napa-napa, Nick. Wow, di terus ini boten napa-napa. Anu ramone nyuwun jogetane. Oh iya. Wong ngono, Banyu Wangen. Nggih. Membiat mayone man. Aku ini Banyu Wangi, kayak kue pedot, re. Kalau aku, mas aku, sabaku, genah kumitir. Kumiter urung. Lah iya kumiter sini. Ayo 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 ayo. Wis njaluk dhuwit pinggir embong. Mas aku Pak dhuwit. Ora apa-apa lho, iki kesempatan sedekah karo kanca-kanca. Yo.